Bendana. Wis kowe aja semelang, aja kuwatir. Aku wis ngerti lelakon kang wis kawuri. Tut, Gatotkaca, aku pamanmu Kala Bendana ya, Tut. Kowe nang endi, Tut? Kowe ngetuk omrene ya, Ger. Gatut. Kacarita dumeling suarane Kang Paman Kala Bendana pun pidhangetaken paman Sang Gatotkaca. Wis kraos jroning penggalih Sang Gatotkaca kalamunta ingkang paman Kala Bendana nedya mapak kondorira Sang Gatotkaca mring luka baka. Tatan wigih hararira Sang Gatotkaca sigra medhal saking sesinggidan celorot saking Dirgantara ing cipta nedya ngrangkul kawan ingkang paman Kala Bendana. Nanging rikala semana curiga manjing warangka Puntawijaya Danu ngupadosi kawan marangkane nenggih rikala semana ingkang mapan wonten pusri Sang Jabang Tetuka ngrangkul Sang Kala Bendana amarengi Wijaya Danu manjing marang pusri Sang Gatotkaca. Sanes. Aku didulke piye? Iki, Pak. Lah wujudipun Gatotkaca ning rak ramuruk. Ampun, Sanes. Kuwi Sanes. Sanes, Pak, Sanes. Gatotkaca gedhe. Mung pradan ngeten mawon. Ning dede niku. Dangu nggih paman wah nggih. Pancen ngenteni nggih ngoten niku kok. Nggih padune nggih kula karo leren. Ya aku disengkake sak skecane mawon. Kula pun entuk dawuh sak skecane kok. Ngaten nggih paman inggih. Saking ketepian lah menika celorot-celorot lah atos-atos nggih. Menika lho nggih. Atos-atos. Nggih paman. Paman, wonten dawuh. Menika mau dereng kula lepasaken. Nek kados merucut saking gedhewanipun. Alah sampun nggih. Sampun pun pasrahaken kemawon. Kayan adile kodrat katen kemawon. Kacarita saya alon lepasen Wijaya Danu karo saking inggile Sang Gatotkaca dene ora ngambah Dirgantara Pekasan Sang Gatotkaca umpetan wonten ing Megamalang. Dalah bebayane iki, bahaya iki. Ora wurung. Iki bakal gawe kapitunane anakku si Gatotkaca. Wis, iki nek tak delekke bakal drawasi iki.
Ger. Gatut. Gatut aku pamanmu kala Bendana ya, Le. Tut. Kowe aja sumelang, kowe aja kuwatir. Aku kangen karo kowe, Tut. Aku kepengin ketemu karo kowe, aku pakmu cilik kala Bendana. Wis kowe aja sumelang, aja kuwatir. Aku wis ngerti lelakon kang wis kawuri. Tut, Gatut Kaca, aku pamanmu kala Bendana ya, Tut. Kowe nang endi, Tut? Kowe ngetuk omrene ya, Ger. Gatut. Kacarita dumeling suarane kang paman kala Bendana pun pidhangetaken paman Sang Gatut Kaca. Wis kraos jroning penggalih Sang Gatut Kaca kalamunta ingkang paman kala Bendana nedya mapak kondurira Sang Gatut Kaca mring luka baka. Tatan wigih hararika Sang Gatut Kaca sigra medhal saking sesingidan celorot saking dirgantara ing cipta nedya ngrangkul kawan ingkang paman kala Bendana. Nanging rikala semana curiga manjing warangka Puntawijaya Danu ngupadosi kawan marangkane nenggih rikala semana ingkang mapan wonten pusri Sang Jabang Tetuka ngrangkul Sang Kala Bendana amarengi Wijaya Danu manjing marang pusri Sang Gatut Kaca. Gatut, Ger Gatut, aku pamanmu kala Bendana ya, Tut. Gatut, oh paman, pepundenku paman. Tut, aku rumangsa seneng bisa sajagop karo kowe, Tut. Aku rumangsa bombong negara Pringgondani bareng kowe sing nyekel panguwasane negara Pringgondani dadi ayem tentrem sayuk sayek saeka praya. Para kawula padha rukun jalaran Ratune Jena bagus wicaksana. Aku rumangsa gembira rasane ngatiku, Tut. Tak ya ngono to, Tut. Yep. Gatut. Gatut Kaca. Gatut. Gatut Kaca. Gatut. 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 Aku anakku, Ger. Anakku Ger Gatut, Gatut. Layak kowe takjak omong ora mangsuli. Jebul kowe wis mekaning pati. Oh, Gatut, mongko wis ora kurang-kurang. Wijaya Danu wis tak gondeli. Aku wis ngerti. Lelakon biyen nalika kowe lair. Nanging pancen kodrating Gusti Papestan kudu ngono. Tut, kowe aja duweni panyakra bawa yen aku sing jalari kowe gugur. Ora ya, Le, ora. Pakmu cilik ora duweni rasa tekani semono. Ya mung mbok menawa kodrate aku karo kowe kudu
munggah nang luka baka bareng ya Dut. Ya dina iki ngene ya Ket, aku ya ora trima perkara kowe gugur jalaran saka Prabu Karna. Kowe tak golekake bela, kowe tak golekake bela konarpamu bakal tak sawatake. Nek perlu kowe ngebruk ana Prabu Karna sak kreta-kretane karben modyar pisan. Gatot anakku mati Gatot.